sakjane iki kabeh eneng lambange, eneng maknane. Lah misal iki jempol iki ngelambangke iki muji seseorang. Mantap, top. Nah, iki juga iki ngelambangke bahwasane ikilah sing berkuasa, iki sing kuat iki. Lah nek nyekel iki nggene jempol apa iso dicekel kepiye? Kudune jempol sing kuat ya eret. Aduh. Lah nek tunjuk iki ya iku mau lah. Jadi bos besar. Sing jorok iki tengah iki. Iki sing paling jorok. Nah, kene ngopo? Nek iki jorok, tangi turu ngimbuk belek koyo ngene. Jorok e. Tapi sing nemen jorok ya aduh, masalah iki jane. Jaman biyen iku simbahku iku ya. Eneng pitik. Pitik iku prak-prakan, pekok ngono, jan pitik ngelokke wong pekok dicekel kambek simbah. Cek, sisa kok silite. Peok. Ane apa to, Mbah? Arep ngendok. Jorok tuh. Lah, selain kaya ngono ya jorok iki. Aduh, bukan yang pitik tok. Nganu pil. Jorok. Kupinge gatel ya nggih urak-urak kuping sisan. Aduh. Cincin warisan teko simbah. Iki jane kabeh nek maknae iki ya. Makna iki ngene. Simbah nek ngandani aku. Cincin nek iki gawene neng jari telunjuk ngene maksud. Iki gambarke men besok uripe sukses. Nah, kene ngopo? Karena cincin iki eneng isine. Isine lah iki aduh. Nah, kadung nyokot. Nah, isine iki posi putih. Nah, isine iki batu aki. Nah. Lah, maksud ngene. Lah iki lambange iki lambe besok bakal dadi wong sukses. Nah, dipikir-pikir iku jane yo betul, bener. Nah, karena iki telunjuk iki gambar wong sukses. Nah, iki bakal iki dadi duit. Contoh ning ngene. Nah, tukang ngatur. Aku jadi wong sukses. Lah, nek dadi wong sukses kan tinggal nunjuk ana kerjane. Iku kowe rono. Sampen blakono. Ikilah lambange. Lah iki cincin iki ning jari manis. Iki lho sing lebih tak sayang iki. Lah ndeme ning jari manis ngelambangke jadi wong sugih. Karena ngopo? Karena ndeme iku ning jari manis. Nah, iki tapi omongi simbah. Iki nglambangke ku men sampean iku larisan. Nah, karena iki ndeme ning jari manis. Lah wong iku nek mandang sampean iku nggur manis wae. Maksud. Nah, nek tanpa cincin pun sakjane iki kabeh eneng lambange. Eneng maknane. Lah misal iki jempol. Iki ngelambangke iki muji seseorang. Mantap, top. Nah, iki juga iki ngelambangke bahwasane ikilah sing berkuasa, iki sing kuat iki.
Lah nek nyekel iki nggene jempole apa iso dicekel kepiye? Kudu ene jempole sing kuat ya mak eret. Aduh. Lah nek tunjuk iki ya iku mau lah. Jadi bos besar. Sing jorok iki, tengah iki. Iki sing paling jorok. Nah, kene ngopo? Nek iki jorok, tangi turu ngimbuk belek koyo ngene. Jorok e. Tapi sing nemen jorok ya aduh, masalah iki jane. Jaman biyen iku simbahku iku ya. Aneng pitik. Pitik iku prak-prakan pekok ngono, jan pitik ngelokke wonge pekok dicekel kambek simbah. Cek si sokok silite. Peok. Aneng apa to, Mbah? Arep ngendok. Jorok tuh. Lah, selain kaya ngono ya jorok iki. Aduh, bukan yang pitik tok. Nganu pel. Jorok. Kupinge gatal yang warek-warek kuping sisan. Aduh. Tapi memang iyalah. Aduh. Lah iki pun ana makna juga iki. Kaya ngene iki. Bukane iki asal digawe kaya ngene iki. Maknane neng iki. Kene ngopo cete warna ireng? Menggambarke seseorang. Dia sepadan antarane pipo ambek wonge. Padha-padha ireng. Tapi aja sembarang ireng. Lah kae lho sepur kereta api. Ireng ke sing menanti. Lah iki ngemut kang ngene iki nandake men gampang nek nyekel. Aduh, jan marem ah. Masih pada lagi santai. Eneng dayo. Yo nek eneng dayo kae. Ya digodoke wedang. Hah? Tapi ya orane banyu, entek banyuke. Nah. Yo gawe sumur sik. Hah? Bariku baru dijimuk iku banyune nggodhok wedang. Aduh. Gas entek. Hah? Golek kayu sik. Ora duwe kayu. Ya, bariku kayu dibelai, dipeceli, nggih ceklek gendindine. Nah. Aduh. Ae digoreng-goreng ke telok kono, goreng ubi. Hah? Nah. Nanem pokok ubi sik ngono. Mengko nunggu buah jago do digoreng. Ah. Aduh. Masake sego lah, masake sego. Hah? Beras pun ora eneng. Ah. Nunggu nanem padi sik. Ngono. Aduh. Kacau kali, apa-apa ora eneng kepiye kaya ngene iki? Ah. Ya kepiye wong nang blonjo kok. Iki sarep blonjo iki arek metu mau. Aduh. Ini. Aduh, kacau kali ah. Duh, apes lah. Pas dengan duwe apa-apa, enggak duwe wedang, enggak duwe gas. Bukan itu yang aku tanya. Nah, aku belum ada ngomong. Memang iya, bokir bubar ngomong. Entek banyune omongnya. Aku mana peduli. Gini ya. Iku mau baru terus ngomongin dekne. Aku tadi jalan kemari. Di jalan tadi aku diserempet orang. Bah, kayaknya luka dalam ini sakit semua. Jalan hampir nggak bisa. Mulane iku nggak iso nggawe wedang iki. Nunggu tuku nganu lah banyu. Sampai tuku gas. Itu bukan urusanku. Nah. Mau buat minum atau enggak bukan urusanku. Aku cuma ngomong, Mbak. Aku waktu kemari tadi, serempet orang aku. Sakit semua. Ya iku mau bar ngomong dene kambek aku arek tuku gas ngono. Cuman Bu kapan berangkatin, Bu? Aku cari lantai orangnya itu, ku tandai. Nah, dia itu begitu serempet aku, jatuh aku. Tancap gas dia hendak gimana? Ayo iku mau, memang arek tugas iki rencanane, terus sampai teko. Bukan itu. Hah?
Aku dicerempet. Yang nyerempet itu langsung tancap gas. Entah gimana. Ya kepiye wur cuma siji tek gase ya wis tuku meneh. Wong ora apa-apa kok. Terserah kau. Susah ngomong sama kau. Nah, ya iku maulah. Ndang berangkat. Iki ndang maksudnya itu bukan kayak gitu. Nah, jadi ya memang wis ora eneng kepiye meneh. Terserah kau. Wis aku ora terserah kau. Kau mau gimana terserah. Aku udah sana kau. Aku bukan mau ngomong sama kau. Aku mau ngomong sama si Bokir tadi. Ya iku mau. Tak jabut sik yo. Udahlah terserah. Jabut ubi, kita goreng ubi. Ya. Gawat kali ya. Jadi gini, pi. Aku kan ini dicerempet tadi di sana. Serempet. Kayaknya luka dalam semua ini. Aku mau lapor sama polisi. Polisi TTK di mana ya? Kono mana ini aduh. Enggak, maksudnya biar cepat aku ke kantor polisi. Aduh, ngapain lah nih kantor polisi barang. Ya mau laporan lah aku diserempet orang kok. Lapor ikut yang polisi bukan yang kantori. Ini juga sama ini. Iya maksudnya bukan lapor sama kantornya. Jadi lapor sama polisinya. Di kantornya kan ada polisi. Biar laporan aku. Nek gelem ku iku. Iya maksudnya di mana itu kantor polisi? Yang cepat laku biar cepat ke sana aku. Aduh iku ning kono. Jauh ya. Tapi tetap laku mau ke kantor polisi. Nek sing cepet, mengko ning kono kan ning gede. Ning gede ngene kono, nek ben cepet. Bukan gedenya yang aku bilang. Kantor polisi. Iya ning gede kok kayak sampai niku ngerampok, aku cekal polisi. Aduh, ngerampok, cekal polisi tekan iku sampai ning kantor polisi. Cepet iku. Kacau. Bukan kayak gitu lah maksudnya. Orang mau laporan kok. Itu namanya aku tersangka. Jadi ngapain ning kantor polisi barang? Yo ning dokter rumah sakit. Rumah sakit sing pas. Iya ya. Kalau gitu rumah sakit mana rumah sakit terdekat ya? Aku seberang jalan naik rumah sakit. Ya maksudnya biar cepat aku ke rumah sakit, biar nggak lama-lama ini sakitku ini. Arek cepet, tenan iku, kono seberang jalan. Depan situ. Naik jalan raya. Jalan raya. Terus ngapain aku? Naik jalan raya iku, ngadeg ning sampean. Gua tabrak mobil jebret, cepet lah iku sampai di tekan rumah sakit. Bodoh kau. Ngomongnya rek cepet. Ya sih kono naik. Ya sama aja. Kapan aku sembuhnya kayak gitu? Pakai tabrak mobil lagi aku mati. Bukan lagi rumah sakit berobat tapi mati.